Salaman. Ora gah ngopo. Salaman ning arep njaluk dhuwit e kok. Iya. Wong iki nek bentuke kaya ngene iki manusia tidak mau ragat ki ya iki. Iya, ngono ya, Mak. Kok wirane andang mawet ki ngopo? Iki. Urung sida apa-apa wis mawet-mawet iki piye? Ah tengok begijikan kok. Sindene sing muni lor mengo madhep ngalor. Sindene sing muni kidul medhong madhep kidul. Mangsaku kok kaya ora. Ngapa ngemetke? Agene wedi. Kene mungsuh sinden tatine wedi ndekno nek omong. Monggo Mbak Tatin, monggo jumeneng. Ayo karo Ki Kisban. Ya diaturake. Ya, Tin. Oh, sing lanang njaluk spot. Hah? Sing lanang. Njaluk sepot? Nggih. Wapure. Monggo Mbak Tatin. Duet kalih Mas Kenjik. Salaman. Ora gah ngopo. Salaman ning arep njaluk dhuwit e kok. Iya. Wong iki nek bentuke kaya ngene iki manusia tidak mau ragat ki ya iki. Iya, ngono ya, Mak. Kok wirane andang mawet ki ngopo? Iki. Urung sida apa-apa wis mawet-mawet iki piye? Ah tengok begijikan kok. Sindene sing muni lor mengo madhep ngalor. Sindene sing muni kidul medhong madhep kidul. Mangsaku kok kaya ora. Ngapa ngemetke? Agene wedi. Kene mungsuh sinden tatine wedi ndekno nek omong. Padahal ten omah ya wis galak lho, Pak. Omah ya wis galak. Bojomu ki galak kok? Galak. Wo, monggo jane nek menurut aku bojomu ki ora galak. Galak endi karo aku? Galak bojoku. Wah iya. Jebulane ngono ya. Ketoke Merati. Ya. Nek aku Mutar ke bojone wis ora respon wis besengut kok. Syukur kapok kowe. Ha nek bojomu tok garap ki muni ora wae. Masin kane. Ha kuwi aman ning nek bojomu ki mau tok garap muni bojomu ngomong sopok. Berarti niku ora kenyataan. Oh, lho, kenyataan to, Yuk. ora gagas kok. Ora gagas ya pisane. Ngingkar. Ngapa weh? Bojone wis ora gagas. Wis ora gagas. Tinggal omong-omongan karo Wika wis karepmu wis. Iya. Ya, Ya ngapa? Ya ngapa? nembang apa macul? Kowe arep macul tatin po? Ora. Wani ye. Wah, kudune semune dipajak. Kalau ya padha bojomu kok le. Ora. Gedene lho. Ora. Karena cilik ya. Jos e. Jare sing jos ki Mbak Ika. Ora. Hah? Ora ta, ora sida. Ora. Sing jos berarti sapa Ayu? Agnes sing jadi. Agnes joget kok kedabikan ngapain kowe? Ya meng belajar juga. Anteng kok kowe iki. Anteng. Anteng. Anteng ning ana sing gedabikan. Mula udara iki. Lah kok lele nggo sajake kaya arep pernah ki apa ngono ndono rene ngono. Wis ten iki kanca-kanca kasih delok aku. Ah terus ngopo? Nyoba dijunjung sithik lah aku. Aku ya ora kuat junjung kowe no. Apa meneh aku junjung kowe? Tenane, aku bingung arep junjung. Sapa? Ora. Kanca-kanca akeh sing krungu kok. Junjung sapa? Arep kowe arep dijunjung jarene. Junjungan kek ro saiki. Mak, Mumpung ana wong ana seksine wong akeh no lho. rak. Rak piye?
Tok anggap wong lanang apa? Oh, ternyata kamu seperti itu ya. Kamu Ojo tak anggap aku wong lanang sembarangan. Gampang mencok kono mencok kene. Iki ora wong lanang sembarangan, ming uripe sembarangan. Cocok. Iya iki di 200 ki nggo sapa? Ayo gak. Kula. Rumah aku. Ya karo aku bareng. Ha iya ora tak kerep kowe iki napa ngono kuwi aku durung tau. Ya kowe nyanyi dhewe rasa raku nek ora dibagi kok. Ha iya bener arep kabeh ya nyanyi dhewe. Suara lanang karo suara wedok. Kaya wong loro. Ora nyedak-nyedak. Iya, Cuk. Arep gandrung kowe. Heeh, ya kok sikik lagi dicopot klipe kok ya. Matur nuwun Kanjenge. Nyai iki Tatin. Men ditampani dhewe. Lah kowe kaya Bagong niku. Mampani 100 ki ana din 50, ngono njukan. Ya. Iki duit kenakalan. Bonus. Kowe cok nakal apa? Oh, yo kasarane iki tembunge ngono kuwi. Terus ya lobok endi? Kene. Lho lebono kene. Yo jangan. Leboke ngendi ngene Tatin? Kuwi ana sake apa? Ana. Engko bablas medun. Ya mbok. Ya nembang 100 ya. Ki soto anae soto lengganaku. Oh. Enak berarti. Wah enak banget. Orang tau ngejak aku. Sesuk tak jak. Ya kowe yang bayar. Hah? Sok bayar ora? Ya bayar. Saya bayar. Ketoke kowe modele njalukane. Wah, ora yo nembang. Ngapa toh? Kesusu ngapa? Silar ngapa? Wong aku ya ora kon kok kowe kesusu ki ngopo? Wah jenengan mboten pinarak ten gubuk kula, Pak. Mbok kursine ngarepan ki ganti. Lah napa toh, Pak? Kursi nganti nglothok kaya Yo kan pantese gitu. Dalang mayang ten wilayah dalang ki rak mampir. ora apa-apa nak aku. Ya wangun-wangune. Mulane kowe iki tak kon permisi. nek ora payu ki gawe cara rada arang le payu kae ngarep omake kok plakat gedhe yasa Ki Kiswan menerima wayang kulit dalang tok RP komplit RP ngono kuwi terus engko kae perapatan Pal Bapang kae tok naik plakat Ki Kiswan kesana 2 kilo. Dulu dah pernah. Wis tahu biyen, Pak. Dirusak warga. Mergane ora percaya to. Ora percaya. Ya. Nembang. Nembang Cahayu. Apa piye gandrung apa nyingkar-nyingkur? Ose nengko gubuk asmarane gampang. Sing penting saiki penonton sing nang kene iki nyuwun gandrung apa gubuk asmara sik apa modar ora kowe. Gubuk asmara napa gandrung? Tambahi. Tambahi pancal apa? Kok gandrung iki terus dadi apa kowe? Ya anu jenenge iki ya bagusan nek kaya ngono wis bagusan. Bagus. Subroto. Wow. Subroto iki jebrot mata. Oh, kon dadi gento. Gento. Oh, gento. Gento. Tak kira gento e. Tuh. Aku wis ora gento wis. Nek aku penak gento, gentoe ngoyak-oyak kok. Jos. Kah, aku gah lho nek nekat. Ya mbok. Ya mbok. Oh, jenenge wis Prahmen kok. Prahmen di atas panggung itu harus maksimal. Delokan mburimu lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya Pepe. Selengat ngono suarane. Anu teko, gentone teko. Turuk, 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 turuk. Loh. Loh. Wah, tok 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 tok.
Terus semangat. Semangat. Sapa ngerti sesuk dijak main ketoprak. Yo cemplung. Ngapa? Kowe saka ngendi e? Kok kledang-kledang gawa manggul janganan iki saka ngendi? Aku ora manggul, wong wedok kok manggul lho. Lagi mburi ketok bendol. Nyoba apa? Piye? Mbok kowe iki lingo, aku iki mbakyumu. Ora urusan. Mbok Zaman saiki penting lanang wedok dadi siji jos. Mbok kuwi sedulur mbok ki ora. Apa? Lah nek aku ora seneng karo kowe. Ruda paripeksa. Ya ora Ruda paripeksa kok ruda paripeksa. Guys to. Ora apa-apa iki gabrese dinganu sik. Gabres tenan. Iki lho. Lho iki. Arep dipangan apa dibuang? Cempluk. Ngapa? Aja ngurusi penonton. Lah penontonnya aku krungu dadi aku nggatekke lho. Gajulno sikik wae. Gajul penontonnya kan gajul. Aja. Lah Yo. piye? Kowe ngerti apa sing tak rasake? Lah apa kowe ngerasa apa to? Pirang-pirang dina Dadi gendho ora pati. aku kuwi ngimpi Pokoke jarine kondangan dadi ora pati aku. Apa? gelut yo. Sing jeneng penonton ki ngrasani bebas. Ya aja mlebu mik. Lah aku mayang kene mau nang kono ana sing ngrasani dalange sembrono lan Petro bebas. Aku ngrasani dadi gendho ora pati apa ya Kang ya. Ya ampun nganggo mik. Krungu e. Ha iki ditaleni e. Copot to. Terus pokoke kowe aja gagas penonton. Apa sing tok rasake iki apa to Gento? Aku tresno karo kowe. Apa? Seneng. Apa? Cinta. Love you. Nek sing dadi cemplung. Apa e kuwi? Ayu, kowe gelem ora dadi cemplung? Gelem. Kowe gelem ora? Gelem. Imbang ana katresnanku yo. Rasudi. Aku ora tresno karo kowe. Mama. Rasa tok rungok. Ha kaya swara penonton. Ayo ketoprakan kok gagas swara penonton ra sida gandrung kok ya. Manismu. Memanismu.